Derek Provinsi Jawa Timur saiki kelebu provinsi paling endek gawe nangani merantai COVID-19 sa Indonesia sakmarine Provinsi Gorontalo. Jumlah pasien positif aktif COVID-19 nang Jawa Timur iki saiki kari 2091 sing kesebar nang pirang-pirang rumah sakit. Lah berhasil iki, pola nyambut gawe bareng akeh pihak gawe nanggulangi merantai COVID-19. Saiki nang daerah zona orange COVID-19 utawa merantai paling endek COVID-19 ana nang 20 kabupaten kutha sak Jawa Timur. La zona kuning barek merantai COVID-19 paling endek ana nang 20 kabupaten kutha. Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa ngarepno lek keadaan iki terus dijogo ojo sampai limpe. Pola COVID-19 sewektu-wektu isok ngincim maneh nang Jawa Timur. Dadi pancet kudu terus patuh barek protokol kesehatan, gawe masker, peso tangan, barek jogo jarak aman. Lah pasien sing mati kena COVID-19 jumlahe yo terus mudhun. Onok mati paling dhuwur nang ulan Juli, onok 10 dokter sing mati kena COVID-19. Ulan Juni 7 dokter, lah Agustus 5 dokter. Ulan Mei onok 3 dokter, April 1 dokter, barek ulan Maret 1 dokter. Jumlah pasien positif kumulatif onok 55.137 wong. Pasien sing waras COVID-19 onok 49.113 wong. Barek sing mati jumlahnya onok 3.933 wong. Ayul Adim, CTV.